que não pudeste esperar mais. Kurang lembut yo. Sampai kipas. 5 kudune 6. Kipasnya papat. Ya, Pi. Lah iki kurang piye, Pi? Ditambahi naik. Kipas tok. Kipas tok. Oh, kipas. Koe yo. Aku eling kok gaman Mas aku. Kipas. Oh, kipas e nah, iki kurang piye, berarti, Mas? Iki kurang kipas karo gaman pasang, papat. Bagus tok. Nek hasilnya mulai kaya ngene iki, bagus. Apa? Lebih bagus iki. Dimasuk oh timbang iki. Butuh iki kan enek-enek karangane. Sisane kok. Sisane. Lah iki diantar tambah sebulanan ya. Lah iku saya melengkunge iku gak masalah berarti ya. Iki. Yo. Memang harus kayak gini. Lah kurang ora. Paling kok iki nek kelemahane kisor ora iso metu kabeh, iku lepas ke pinggir. Oh, selembut kok kono kae. Iya. Pas aku ngono terus kei blang senek kok. Enggak usah. Salah besar kan begini. Iku kok kurang munggah apa ya? Yang pertama iku dunia sing rapet ya, Mas. Yang pertama iku dunia sing rapet to ya. 1 cm. Malah 1 cm bener. Lagi ambek sing set gorene kae je. Lowong iki lembute. Ya apa iki ya? Oh. Oh ya dengi kas sampe tenanan asa ku. Sing gorene iki. Mungkin ini karena tebone. Ya paling tebone iso ngono. Oke, biasanya tahu saya ingin nomin ini, Mas? Iya, saya ingin nomin ini. Saya ingin nomin ini, Mas. Ini kan gue bus. Nah, ini sabun. Jadi mesin cici. Kayak, lah kayak ngono? Ya, kita buka. Ini kan mau dibuka di dewe. Malah, bisa ngakal dewe penak ya? Rara-rara itu. Kipasnya nambah ya? Kalau bekat patu. Yo berangkat. Nei. Nah, iku lo masuk ulah bayi nih kurang. Apa rodo ini nih? Kata minina. Tapi yo wis ning kene trae. Yo wis medhun. Tapi yo wis ning ngisor kabeh. Samono kuwi yo wis. Ana dulu ayane yo iso. Yo urang. Iki mare opo sapine dadi males. Iya. Mangane dadi enak. Wis ngombe je. Kaya dedek ngono kae paling. Iya. Yo iki lho Mas. Iya yo asire. Ini kok di iki lah tambah api. Jenengan duwe kaleng opo ora? Ngot jajal diane. Di kaleng yo. Di blek ah. Blek.